ketiwasan, Pak. Ketiwasan piye? Wis berlut karo dewa rame banget, Pak. Wis perang. Wis geger ora karo-karuan. Ning Kocapa piye? Bareng aku arep ngantem karo Petro iki, angger tak antemi kurang sekilane lho, Pak. Kaya kena ning ora kena e. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi raji ora diwatek ning dewa wis duweni kabeh. Waduh. Nang ora iso dijotos. Sing muni ra iso sapa? Iso. Carane aji kuwi bakal ilang disembah ping 3. Terus ling ngantem aja sirah. Aja dodo. Ning weteng medun. Asli? Heeh. Piye, Truk? Mangkat. Oke. Nyembah ping 3, sing diantem weteng medun. Wah, malah pusat kuwi. Ayo. Ditenono lah slendriki wedan. Yakin wis tak sembah antem kon. Wah, wis mesti do mules kabeh dewane. Arep ngopo piye? Arep ngopo? Ayo, Bathara Indra kalahno mati dereng aku. Napa? Waduh sajake wis diblakake karo Siwa Nayantaka, Siwa Ismaya. Anak-anake ora iso ngantem karo dewa bareng. Bali matur karo bapakne, Bagong iso ngantem karo awakku. Disembah kaping 3 terus diantem sakayange. Monggo ngantem dimatke tenan. Nek nganti pecah cilaka. Jai Bathara penyarian. Iya Kakang mati aku hedian Petruk anu gareng ngawur banget. Waduh. Iladara. Para dewa padha nungsang puyang padha golek papan pendhelikan. Ana kawan gareng Petruk Bagong. Kuat nadai daya kekuatan genine Bathara Brahma. Aku meguru karo kowe legane ati.
putra dibujung Agni ingkang sak lumbung Bandung gedene Gelora Semar Sigel tanggap lenggah begogok kaya tenggok datan mobah datan musik parandening mangke dhateng ing Agni boten ngobong Gelora Semar Badrana parandhe manjing angganing Kyai Ismaya ngatasi Ponokawan kok ngorak-arik dewa ora mung ngorak-arik dewa ngorak-arik pasir kowe kulino ya bareng apa kowe aku ya Modipati wis ngerti rasa ngenalke aku Bagong wis ngerti ayo kowe gelem tak boyo ning kayangan apa ora nadyan modar ora bakal aku gelem tak boyo ning kayangan wah latar wani karo sing tak wedani omong siaput nyawamu wah siaput untumu waduh wah iki kok nekat iki ora iso njabut nyawa iso njabut untu kok ya jabutan nek ora cepet-cepet lho aku jabut ki usah madya ora kok ya jabutan ora masalah nek ora dul ngono lho ngeget-geti nang ngono kuwi alon-alon Dut ngono, ora apa-apa, ora kok dut ngono. Ayo kaget mesti, hei, mesti. Weh, lada. Ora. Edian omongane, yo men sakare kowe. Sadurunge njabut nyawane Bagong. Tiban tantangane Bagong ora jur kumur-kumur. Apa kowe iso ngantem sing ngomong ora iso sop. Waduh! Wah! Waduh! Modipati kenang apa? Aduh wah waduh Bagong ngawur tenan edian wah nganti ra iso omong ayo amus iki sapa iki kaya teko jengkel kita kuwi ya ngawur wae. Weh, dewa to, dewa. Ulun kon kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Ah, kowe saiki Narada kowe. Kowe patih Suralaya kowe. Arep melu-melu perkara iki mati. Kusik. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngilih karo Adi Prabu Bathara Guru aja nganti melu-melu. Utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Ismaya ning Adi Prabu Bathara Guru kuwi berguguk utawa waton ngayal. Wis ora lumrah ora jenengane nek dewa kok bubar mungsuh Ponokawan. Ayo nyembah ping 3 ngantem dewa weteng medun. Ya. Wah, mula kok dewa do gegem kuwi kabeh. Do ditutupi kabeh wah, lah ya mungsuh Ponokawan mesti dimatke, tamatke. Ndi kenamu? Hus. Kenamu jengkolmu. Duwe ora? Ra duwe. Rasa ulun ora melu-melu perkara, ora melu-melu lunga. Ora melu-melu lunga. Ora gelem lunga. Sampun iya ya wae ra entar. Kakang sesumbar lindu bumi kuncing kumalu dokuntur katuk
Lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Milah ing Mastu Nama Sidam. Sekaring bawara langkang. Lah kok dadi kaya ngono kananing para Panakawan. Apa pancen wis diajangi jembar karo Kakang Ismaya yen to Panakawan kudu wani kalawan para Jawata. Nala Garing Petruk Bagong. Kita wis gawe wirangking para Jawata nganti padha kapracondhang bali marang kayiwangane dewi-dewi. Yen pancen kita digdaya sak wong atuwa kita kudu kuat nadai Cestrisula. Yen kita kuat nadai Cestrisula, ulun ngakoni lan ulun bakal maringi wujuding pelemertangga jiwa Jambudipura Nirmala Panakawan. Petro mlayu-mlayu kok njur ndelik. Mungsuhe sapa kaya kami gilat. Nek iki ora baen-baen, Pak. Nek ming dewa-dewae ora ketang ming paitan warani, paitan kendel, nyatane iso ngundurke anak-anake Bathara Guru. Ning barang sing maju Bathara Guru dhewe, monggo nggawa pusaka murup nganti kaya srengenge, wah blerenge. Kae jenenge Cestrisula kuwi pusaka kadewatan. Mula aku terus nyaut Garing Bagong tak saut tak jak mlayu. Piye papakanan iki nek bapak ora iso ngrembug karo Bathara Guru iki mesti lebur tumpur tanpa dadi kahanan kene, Pak. Menengo tak jawabe Bathara Guru. Semarika den prayitna semuriris seka balik titi yoni kandayani Trisanya purnama sasi kilar-kilar Manik Maya Kakang Ismaya wonten dawuh kok sik to nek kaya ngono kuwi apa apik to lah iki kira anak-anakmu dhewe to arep ragane sarwa sekeng ragane sarwa kuciwa Nala Garing Petruk Bagong kira-kira isi klebu anakmu wong kuwi ya anakku mongko aku ki kadangmu tuwa lah kok dadi kowe mesti wujuding pusaka ora pangling Cestrisula nek nganti kena anakku wong telu iki mati. Lah terus piye kahanane? Pancen menika ingkang badhe kula jarak. Lho. Nek ngono kowe mentolo tenan karo anakku. Mboten mentolo sabab menapa. Krana anak-anakipun Kakang Ismaya ingkang sampun mboten ngertos tata krami. Sampun wantun kalian para Jawata wekasan para Jawata sami bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula mboten narimakaken Kakang Ismaya mila dinten sak mangke kula suwun. Bagong badhe kula beto wonten ing kayiwangan badhe kula pejahi. Piye Nala Garing wis nehne wae Pak mangane. Oh aku ya mathukke wae Pak. Heeh Pak keke wae mangane meng ribet-ribeti uripmu. Saku tak modar wae Pak. Aja tole aja kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti ana wong sing wani gendak sikara-kara karo kowe. Saiki ngene wae Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong anakku Bagong, aku sing iman, aku sing ora entuk. Mula ning aja nganti kowe gawe gelo rasamu, aja nganti atimu gelo.
sing munggah neng kayangan aja Bagong, sing tok hukum Semar wae hukumen. Kakang Ismaya sagah. Ora sagah sebab apa? Urip ya wis ketuan ning alam padhak. Tur iki ana pancatan nggonku bali marang ayunaning Gusti. Srana adiku lanang mbok menawa iki iso tinampa sowanku. Pak. Aja, Pak. Nek bapak pasrah pati urip karo Bathara Guru terus piye kanan iki engko, Pak? Anak ki tak labuhane garing wis ora satok tangisi. Ora apa-apa kowe wis gedhe tuwa. Ora saran duwe bapak, ora apa-apa kowe iso urip dhewe. Ampun, Pak. Kula ya ora iso urip dhewe, Pak, nek tanpa bapak. Wis ora apa-apa, Truk. Besok golek bapak lurah. Pak lurah dengkulmu iki karo bapak ora tresno blas kok. Wis gage aku gawanen ning kayangan. Nek bapak dipetot teng kayangan aku melu, aku ora iso keri, Pak. Aku ki mengar dicempluke ning kawah karo Bathara Guru. Kajengipun kula cempluke kawah ya gelem. Aku ya ora melu, aku ya melu, Pak. Aku urip nek tanpa bapak ning donya wis ora ana gunane. Kowe melu ora, Gong? Ora. Ora pengen labuh bapak. Wis aku nek kowe do mati kabeh, sing urip sapa wis jajali? Nek aku sing urip, sing nampa warisan sapa? Pikiran to? Lu nek aku ndek anak, peputu aku tak dum. Kan iso iso dienggo pengeling-eling nek iki putune Semar iki anake Semar. Ora melu Le. Ora. Ya wis nek ngono kowe tak labuhi aku tak melu bapak ya Le. Kok ana menyang. Aku ya tak melu bapak ya, Gong. Mangkat to. Guru malah anakku loro gareng karo Petruk. Sagah makili adine. Menawi ngaten tetiga. Iso, monggo. Menawi Kakang Semar Dura Sembodo sampun ngantos nglepataken dhateng kula menawi kula tiga lan Kakang Ismaya. Kula kandhirmin minggah wonten ing kayangan. Lho gareng ayo Petruk melu bapakmu. Monggo Pak kula ndamel, Pak kula dherekaken, Pak. Ayo Bathara Guru monggo Kakang Ismaya. Aja gelem. Aku yang engko urip rong tutuk modar. Semar mati, gareng cemplungke kawah mati, Petruk mati. Aku mengkari marani nang omahe gareng. Yu diutus Kang Gareng kon njaluke sertifikat. Maranane Petruk. Yu kan diutus Petruk kon njaluke sertifikat kae lemake di statuske aku. Sugih dadakan. Anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Gak didol kok mendem. Ayo canggleleng apa ya semen. Ane terus kancaku sapa wis jajali. Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora ndek kanca, kilang-kilang kloap-klop. Wah ya. Piye ta iki mau? Aku kok dadi ra melu aku ki Kang Suman apa ya? Bapakku mati. Gareng yo mati. Petruk yo mati. Seniningan. Gareke kopi kok yayan. Selamat tanganmu kowe. Cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku ning sowan ning ngersaning Sinuwun Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe ndara werku Ndara. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip? Tidak andasmu. Sarwa cilaka iki. Ndara Janaka tak lapori ya ngono.
Ndara Semar mati, Gareng mati, Petro mati, kowe kok urip aku. Notang panutan Semar iki bakung jelem modal. Ndara Gatotkaca tak lapori ya ngono. Ndara Gatotkaca Semar mati, Gareng mati, Petro mati. Unter bayarmu. Ngomong Ndara Gatotkaca kendel e. Bar badi oke mambengi Ndara Gatotkaca tenan. Yakin apa ora didongke kok? Apa ora bati ning ijoli ya kuwi. Sing parah ning kono-kono kuwi. Ning ora apa-apa lah karang ya lakon tak sandangane dhewe. Oh iya. Aku jende Pakde. Pakde Togok. Napa ora tak sowani? Aku wadul Pak Dede. Adimu mati. Opo? Malah tawa HP. Opo? Sing mati adimu Semar. Semar mati kuno opo? Cemplung ke kawah karo adimu maneh moyo Togok terus nesu cangkeme kewer-kewer. Mana. Kaya gendira kae. Wes, men tak lapor karo Pakde Togok. Nek ora ngono ndak randhe kanca. Nek Pakde Togok ora iso mbudidaya, piye carane Bapak slamet saka tangane Bathara Guru? Aku dhewe sing arep budidaya nyelametke bapak saka cengkremane mungsuh. Sembah pangabekti kula kunjuk apa kulun? Iya. Kresna ulun nampa. Ulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Arjuna ulun nampa. Para guru aku ngaturke sembah. Iya Werkudara ulun nampa. Wonten menapa kulun? Mlajar Arjuna. Janaka kula wonten paring adhawu. Kita aja banget nggone gawe wiranging Bathara Guru. Apa kira-kira isih kurang kanugrahaning kadiwatan ingkang kita tampa. Lah kok kita gawe wiranging Manikmaya. Arjuna, ingkang sekawit kita sowan ana ing Kayiwangan. Gawe wiranging Bathara Guru teka saiki wis mapan ana ing kene. Lho, Janaka ana perkara apa? Bulun. Kabedhau dada kula kapendheta manah kula nembe menika kula mapan wonten ing papan mriki. Mila nyuwun pangapunten. Kula sepisan kemawon dening minggah wonten ing Kayiwangan. Lah banjur sapa wujudan kita ing mapan ana ing Kayiwangan Janaka?
kepiye Kakang? Iki kok aku kok ngedep kaca rias. Janaka Wonten dawuh kurang ajar. Sami jebles kalian kula Prabu. ya kok sik ning ngrasakno susik. Ora rasane susik lah, aku ki gumunku kok Janaka kok ditutke ponokawan, mongko ponokawane kok ora ganep. Kowe mundur sik. Badhe kula suduk mawi curiga. Ayo badhe suduk. Suduk genti ayo tinosi. Mundur sik. Mundur sik. Nggih ngestaken dawuh. Tak rembuke aja kuwatir. Kadanging pun Kakang Dimas Arjuna. Apa Arjo? Sinuwun Darawati. Koko Prabu. Koko Prabu semban kula Prabu Jimat nding. Koko Prabu ngaman kula. Koko Prabu Darawati. Koko Prabu. Ming muni Koko Prabu kok mengap ambane Prabu. Janaka Wonten dawuh. piye? Wonten dawuh. Lah kok si Adi nang kene? Nggih sampun sawetawis Prabu. Piye? Sampun sawetawis Prabu. Si Adi di ngopo nang kene? Darma Wisata alias Pegenik. Wis konangan ya iso. Omongane ngawur ngene. Arjuna, Janaka. Wonten dawuh. Kowe iki nek tak timbali nek aku seru-seru, mesti kowe ya seru wong kowe karo aku iki ora iso pisah. Arjuna, Wonten dawuh. Iya. Konangan. Wah, modal rawe. Wis candhak. Wis aja tok apa-apake, aja tok apa-apake wis. Sinten kok Prabu? Asu. Sabar ora kena nesu. Sah sirahe. Aneh lho. Sapa? Sapa? Kresna sapa? Kowe pengen ngerti? Wah, jam kae. Kok bandinge men modar. Wani modar rupa karo adikku. Oh, apa iya? Malah guyu. Aku dorong kok guyu lho. Guyu ya aku. Ora wangun. Niate piye? Nek kula critake dawa. Lah niki nylametke kula mergo kula diracun kali Bathara Guru. Lho. Bathara Guru ngracun karo kowe. Iya, kok Prabu. Nek tak slametke Kakang Semar karo Kakang Petro. Karo Kakang Gareng sing ora iso urip mesti temekeng pralaya Kakang Prabu Ndarawati. Iya Janaka, aku ngaturke panuwun ya Janaka Tiba suwada-wada. Koko Prabu dipun dawuhi salin kula isin. Engko dhisik le salin men ngenteni karo sing tumindak ala. Ning tumindak awon. Sang Hyang Wikula manik ngaya men rawuh nang kene dhewe. Arjuna, kena ngapa ora sira pateni wong kang madha rupa? Dara Guru teka meneh. Nantang karo Janaka. Gong, Rasah wis ora. Aku isih ora trima. Niku karepe dhewe panesmane jajah. iki le metenteng ora ning ndase bapakne. Ora lega rasane atiku nek ora ngajur-jur kuandhamu Bathara Guru. Wah, bocah kewanet karo Bathara Guru. Wis Bagong wis sabar. Pukulun aturi ngemutaken dhateng Bagong. Kula ngertos sampeyan ingkang momong anak-anakku kula nek mboten mong anak kula ora bakal ampuh digdaya kaya ngene.
yen to lelakon ingkang kita lakoni kaya mangkene mau dosa sarta pidarane kudu apa lamun ora ana Bagong ingkang ulun mong Semar Petruk lan Gareng wis tekaning mati tegese kita mentala mateni kelawan dulur kita dhewe kita mikir apa napi mboya inggih Pukulun inggih kula nandhang kalematan kula nyuwun pangapunten Pukulun mboya lawan ulun kita njaluk ngapura nanging kelawan kadang kita Ismaya Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten iya ora apa-apa sing wis ya wis ning aja mbok baleni ya inggih ngestaken dawuh Petruk ulun nyuwun ngapura mboten napa-napa Nolo Garing ulun nyuwun ngapura mboten napa-napa Pukulun santai mawon niku klina disegawe sengsara wong kok Pukulun Bagong ulun njaluk ngapura piye ngapura Pukulun yen ngapunten mboten kelingan sampeyan teng ngajeng kula nek ora Bagong ora ana to mbungok sroban kok ning mburine Iwang Pikulun padha wenang nganti kaget Iwang Pikulun padha wenang Jaidan nawa-nawa niku dipikir Pukulun mung ana wong njaluk mertangga jiwa jambutipun ora entuk piye ana dene kalah karo aku mergo ulun momong kita lho kudune sing tak omong ki cah cilik us Bagong nun Pukulun ora wedi kan ulun takut Pukulun aja sembrono dados apane padake lagu wae Manikmaya ulun kanthi ana ing Mundarandir Bawana wonten wigatos menapa akeh ing bakal ulun paringake kalawan jeneng kita lan ulun paringi pangandikan ingkang akeh-akeh mergo pendak-pendak kita isih katarungku hawa nepsu pelem mertangga jiwa jambutipun nirmala Bagong men nggawa sakarepe sakoke-oke lan sakarepe dhewe supaya dadi sarana mbangun desa Bagong nah aja dintekke pun kula gawake sensoe ajeng tak tegur kula mangke kula ngewat-ati dhateng Bagong sampun atus kuatos Kresna ulun pasrah inggih ngestaken dawuh kok dadi malik aku barang ngapunten ayo mung dinggo srana kok ya wis ora apa-apa sok meneh taren sing ora entuk mbok langsung bae arep mampir nang Madukara kok gojag-gajeg piye arep mampir nang Madukara kok gojag-gajeg ayo ngleling sithik to ya mampir Madukara ketemu karo Gusti Warasembadra Kanjeng Paran anu rene Kanjeng Paran iya mbok pikirane sing apik wer karo Bendoro arep kurang ajar Bagong ora kena kaya mengkono iya sinuwun Ndrawati lho iki wis ora kenggonan sang Hyang meneng kok isih ora mbok ndek lali ngapunten sinuwun nggih sinuwun wah mrene dak dasmu mrene wani ayo gleleng kok njur terus-terusan ora ayo gong mulih yo iki sing entuk pelem pertangga jiwa kemampu nang iso ora apa-apa lah kemampu terus kowe doyan ora terus kemampu doyan aku sing rada basa ya doyan kemampu ya doyan wis pokoke tak nut wae kok iki oke sing rada kemampu ya terus disengget yo ya iya rasa kuwatir aku diturai belum sing mlenyok ya ora apa-apa keloke tak nggone mut-mutan jengkule mlacak lah
Janjane sirmu piye to, Bagong? Ayo mbangun desa. Bangun apa? Bangun mental dan spiritual. Lahir dan batin. Supaya desane maju. Oh iya, lah desamu ki triwe dadi. Oh. Kecamatan Pajangan, Kabupaten Sleman. Betul. Ngapa itu ini aku lagi ngeleleng kok wis kita kayak serik ini. Kayak ora entuk nggon ngono. Ayo ora wis saking gobloke kok goblok kok dadekke lakon. Salah sing njaluk. Dadi nek perkara tekan jam 3 iki wis kentekan lakon ya bubar. Iki bayangke arep perang karo sapa? Kurawa ya ora melu dewane ya wis teluk, dewane wis ngaku kapok, wis menehi pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ha ta? Iya, lho kok ta? Enggak ta? Iya. Wis bayangke arep apa meneh iki? Piye, Ber? Aku tak malik Kresna apa piye? Aja dinggo ngulur wektu. Nek wis entek critane ya wis arep dikapake meneh. Sura Sudira Jane ingkang Ratsa Brata tekaping ulang